Sik. Iya. Tak sepoti ngene, kancane kedandapan. Wong aku ki nguji kok. Nguji? Nguji lantipe orane piyaga-yagane Trisula kok. Ngono. Lho. Berarti ngene ki ora keselio sithik ki wajar. Iya. Tetep jek jos, jek pinter. Saorane wong anak buahe polisi hutan ki. Polisi hutan? Iki Polhut Mob. Ya ora to iya. Oh alah anake mantri perhutani ngono ya. Matur sembah Nona Cahayu. Nggih, sowan. Jan sowan wonten dalemipun Bapak Imin. Pak Imin. Ingkang kagungan dalem Pak Ngadimin. Oh nggih. Adicarane panggih manten wis kelaksanan. Nggih. Serantu penganten sarimpit anggenipun kepareng gantos busana. Ngoten. Mau kok ya mubengi kok pindho ta, Mas? Iya to. Mubeng pindho. Ki Mubeng. mau lho Mbak manten mau lho. Oh, kuwi adicara tata adat Lupiya. Oh ngoten. Dasare ya Nak ning kene muneng RT 11 ku ngubenge ping pindho. Ngoten. Beda sing RT 9. Atas tangga ping pira, Mas? Ping 22. Ya mumet sirahe kok iya. Beda-beda kok. Lah wong ya desa mawacara. Lah ya kuwi lho maksudku. Ayo aturke apa? Tetembangan menika. Mbok menawi ten dawuh nak. Atur pakurmatan wong Pak Lurah tasih kepareng lenggah. Mbok pilih. Muga-muga aku ya iso. Coba sowan rono yo. Nggih. Nggunamu tutuk ana apa ora? Yen ora kae nganggo wireless kae. Kowe nganggo wireless iki. Kuwi mic apa to tokek ke aku kuwi mic kok. Kuwi anu ya, Wireless apa? light Semene iki to ngene Darto aku. kunti bonggel. Ada-ada wae iki mic tok nggon jaipong kok diwehke aku. Ya sowan ngene Pak Lurah nduk, sowan ngene Pak Lurah. Pak Lurah. Kang pundi menika Pak Lurah? Apa urung pirsa Pak Lurah kukuh? Barengan ngapunten. Wah, wong ki nek ora Dasare ya ora tau dijak rene kok ya, Mas. dasare kowe iki ora Mas. kemalaman kok. Nun. Pripun? Mboten, Pak. Alah niki kaya wong wuta mawon digandeng. Nggih to. Jian lah. Menika Pak Lurah. Oh lah nggih. Wilujeng siang, Pak. Paringi sehat kewarasan Pak. Amin, Mbah amin. nuwun. Bu, sehat ke Bu Lurah? Alhamdulillah. Bu, menika Pak Ibu Joko. Lurah. Halo. Apa jenenge Joko ora ya? Eh? Jenenge ora Lah Joko. kene tulisane Adik Joko. Ya jenenge ya Adik. Eskom. Nggih, Mbak Bilih menika Pak Lurah ngasaken laken, Pak. Kaki jampi saya, Pak. Napa, Nggih. Pak? Ibu pun siap, Bu? Minangka bendaranipun. Ora duet ya Mas dengan ki kok ya. Engko bangsa ngono ki engko nek serampung nyanyi. Sapa? Kedara. Oh, lang betong Pak Lurah karo Bu Lurah ku piye berbudi bawa leksa. Lah iya. Lah iya. Tanggap ing Sasmita. Kok kula niku anu kok jenengan ngersakaken lagu napa mboten njaluk duit ya. Mun njaluk duit ya engko kok. Ngersake lagu napa, Pak? Garwane wong liya. Garwane wong Nggih. liya. Menika tetembangan monggo, Pak. Mbak menawi kepareng derek duet non mengke kersanipun didikte kali buke. Ngapunten lho Bu. Aku balas dendam kalian jenengan kok. Cetak eling-eling seprene aku pokoke karo Bu Lurah. Entuk keng pas papat kok blas ora metu. Iya. Cek kelingan Pak Ete. Dikobongke. Oh nggih, matur nuwun. Wonten mriku, Pak? Heeh. Ya kene ya nak ya. Nah. Monggo GWL dados Mas Pur. Monggo. Nggih.
Heeh. Sing mburi ngos-ngosan ya. Ning apa sliramu teko ninggal aku kaya cinta dosa hatiku rengga-rengga dadastiku nyuwun ngapura sampun Matur suwun Matur Kang suwun, Surat. Pak. Ki Nggih, Pak. Dewi karo Irfan ki ngalor ngidul wong loro ya Kang Surat. Nggih. Kaya kancaku Sinten? Nek bengi ya rene ditutke ning ra gelem linggih nang kene iki. Lho, lha teng pundi? Tengok nang nggon genset. Oh, Iki ditutke awan iki. awan bengi mesti. Heeh, saiki. Lah niku sing jenenge judul runtang-runtung kaya mimi lan mintu. Nek bengi tak jak ayo mlebu, Mbak. Kula mriki mawon Pak Pekewuh. Padahal kursine cepakke. Lah nggih, niki bocah ya mangkat rene. Oh, iya. Pak, matur sembah nuwun, berkah barokah, mboten lokak tambah kebak. Alah dadak dijilati tenan. Dipiteti ki enten pinten to, Pak? Tak kira kok dijikoke kok 5. Sembah nuwun, mugi berkah barokah. Kadang pengendali wara, sampun tungkap titi wanci paripurna monggo kula aturke panjenengan. Nggih, matur nuwun kadang-kadang Trisula Musik.